panen sayur, sayur takwa, guys. Eh, menung sana. Di zoom. Oke, wong apakan, guys? Oke, Cilacap. Oh, kayak udu, guys, kayak enak yang udu. Wong Jawa Timur. Gle madep ngene ya, gle. Dek loro gle madep ngene kok. Wis setret awi-awi ya, pokoke setret awi-awi. Kayak malam melu-melu kayak live kayane, guys, kayak. Kayak wong kuripan, guys, kayak Agus. Ngapain ngerti. Panda, we. Kayak wong kroyak gubugan. Bisa hilang. Oke, guys. Gerdu saya pirang-pirang boka. Oh, yang belara-belara. Pating selarah. Pandok le. Keton video
Karena ping 5 mbok gua iki, Bro. Tutup nang degle mbok ora iku mbok. Sopo ya yo mbok arep nyoting nyisin.